Ah, gara-gara mau. Mau siap kok. Salah kabeh. Lek man iki getak banter-banter kok. Ya kayak mau neh. Iso. Rame-rame iki mbang iki. Nah. Semat, terus semat beken. Tuar. Masuk. Apa nih? Mat. Masuk. Api. Nah, ya. Api. Ketan. Masuk. Balik bel seton ya. Sarapan sama Hindu. Masuk.
Ate, bali meluntir kok. Bali meluntir serang angel loh. Api setan. Oke, kamu anak kecil bener ya tadi. Saya ndelok awake melu nyemes. Lah dudur ngene kok. Basete ngalamun. Masalahnya anu, Basete terlena karo gaya permainane. Wong loro. Gaya permainane wong loro padha. Bali musar-musar dhuwur-dhuwur. Penantane gembreget dhewe ta. Ya, harap terus yang 10 menang. Ya, harap 10 menang. Ya, wes. Lagi. Ya, beda. 5-2, beda. Lanjut, kamu lagi. Nomor 1, teman-teman. Sudah, sudah, sudah.
maklum. Harap maklum wong jurine ora bayaran. Jurine ora bayaran nek man ya. Ya cukup kuwirne. Ora bayaran terus pedo. Wah, ada yang sarap yang telu menang nih. 8-3, 3-8 Ngeri, yoi. Titik Bu Anter Pol. Tes poya-poya, siapa apa toh? Banter Pol. Game.